Nek wani rawak kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem apa? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Ayo jeneng kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Eh, gah. Lah? Gah. Lah nek engko ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Sing aneh ngono kuwi ning jane iki kamu ingin ya? Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wes. Wes. Wes apa wes? Wes. Armone wes kok dadi wes. Ayo grogi roh semono gedene kok. Loh. Kan kita ketemu enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah weruh oyote piye? Alah ora usah. Hah? Ora usah. Piye krasa urung? Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa tambahi tempone Mas. Yo. Songker. Aku tuh gak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurannya. Hah? Ukuran apa? Seretinon neng pasewakan bu sono maneka warna Puspiteng Udyono Miang panjrakan Sarwo Rokmo Renggeng manik noro wata ang obro prabanyo su Abro prabanyo kang sumirat kenyaring teco lewaran le sisiring dadit buang wimbo kekondo mrek mingin kati yuping maruta maruta mando oh
separan mangamber kongas. Sinong mati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Amra kenggeng awito deden ceng den cengan iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Heeh, bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Tatin wae. Iya, mbok siji ya mbokmu. Heeh, mbok siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 surung ana, mergo standare limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki isih jam 11 kurang. Iya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa kanggo Mbak Tatin. Iya, aku arep ngonekke spot sing istimewa kanggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi penjerane Ki Naroto Sabdo. Wah jan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca pradonga iki supaya ngonekne lancaran mari kangen. Ya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya mbakmu. Heeh. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Iya. Cepol kae sing tak anti-anti kok teko mrene
awake dhewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Wilujeng. Bapak sapa iki? Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Jito iki ngene, heeh. Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cangik napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cangik. Tesih Cangik. Nggih. Oh, iji, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak Elisa. Sehat, pripun? Waras, nggih. Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Ya. Eh, sowan wonten Katos Asri. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri lah menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek dodol akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing gowo duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Wah. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin, alhamdulillah. Nggih, niki acarane pun galih nyadran nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun, desa Juwiran Juwiring. Bersih dusun dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Kepiyakan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki okay. Nyadranan mawon to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah dukuh Ketos Asri. Ya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Mas Masda. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh, sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit seko Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku bayang kok tak sampai nih merah. Oh ya, kira teko masuk disampai. No, yo net kan, net tekan. Weh, mas tekan lo yo. Tenane. Nonton rabeng iki. Nonton, mbok menawa. Tenan yo. Berarti rapa ponggo dititip ke? Rapa po. Apa engko ben di karo sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Tinggu. Eh ora omahe ado-ado ya omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Yen iki wae kadosipun kathah niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, Mas, silakan. Ya. Ini saya juga dapat amanah. Yeah. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran. Yeah. Lan para pamirsa sedaya kemawon, khususipun kanca-kanca apa iki? Gapuk Tahu kelompok tani Desa Juwiran. Kelompok yeah, tani desa. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapuk Tahu tulisan. Gapuk. Kampotan. Gapok tan. Alah malah salah mah medeni kok. Ah, iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian. Podang kuning. Nggih kula kalih Mbak Tati komen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat. Nggih. Niko grup EFC menika nyawer nyuwun bangkur Semarangan. Oh nggih. Tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Nggih. Terus ada lagi dari Jambi, dari Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Dadi ra iso tak gek. Mboten napa-napa guys, manggo sangu bali ditransfer genti wah sarasi yang dremis wong iki ning kowe sing nyanyi lho nyanyi lho engko kangen rombak Tatin iki sing pelok lho iki sing pelok ayo siap-siap ya, Mbak, yo. Buka celuk iki iya mentok tak kandani Oh,
Pripun? Iki idene sapa mendok-mendok? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngeratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah lisai maut. Apa sa? Mari kangen, mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene? Wih. Teleki tak. Teleki endi? Kupingmu ana apa nih? Ana semute. Kupingmu ana apa nih? Ngopo lah ana apa nih? Kasih lewat tindian. Ya bene. Oleh enggak ya. Kowe ngerti nek artine nek tindian siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gar iki apa tengen gak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sare? Seneng mimin. Asem oh. Gae-gae. Kayak ono sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lanang. Ya ora umum iki wong lanang iki nek tindian nang kiwa. Lah sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kowe iki. Sekarangmu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe duit kan nek ora sehat ya piye to nggih to, Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Apa aku ra mung ro kowe ya? Aku yang sahur manuk kok. Manuk itu apa? Namu. Hei, aku rendi manuk. Lah, kok gunamu, gunamu. Nanti kau rasa gulai silian. Cari aku mentok. Ayo, no, ayo. Karena itu manuk. Kok dilepas kenapa? Kurang tuh. Lah, aku udah tolok ya. Nek wis maning aku ya tinggal terus. Lah, yo tak ganti posisine kok ya. Ganti ngendi kok? Belah kayak ngoni rong ini. Gah. Kaya India loh. Pak gon ngene, gon nales ini lho. Gon mata sisan. Ya gon matamu kuwi. Cah cilik rapopo. Eh cah cilik iku ora ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi ni jane iki. Kamu ingin ya? Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh ya ampe nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Lah sak gelemku ta ya. Ta terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bos iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Oh. Ora usah diomongke lah. Buka wadi. Ono saiki. Sugeng dalu Mas ya. Nggih lho jeng dalu Mbak Tati. Ha kene apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik wong sing marah-marah ya apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dhewe dek nen dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Lah ya aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem ba? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Lah ya jeneng kene ya. Ya nang apa? Ya biar dipresani masyarakat kene lho. Wah, gah. Lah? Gah. Lah nek ngono ya ngomong ra gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran apa? Mending mau kula nggih gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok ya heeh. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Yora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Iya. Menika saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, menika tanggamu sah. Iya, saka Malang sing ana sing saka Palu. Ningga nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang gonaku. Ya, bejaku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rejeki iki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwocokke. Wus. Wis. Wis wae wus. Wis. Armone wis kok dadi wus. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Ketemu enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang.
anu mekrok ngono. Ha weruh oyote piye? Alah rasa. Hah? Rasa. Mendingan dipinangani nang pundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoknya seker. Oh nggih, saking paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Ketos keke. Ketos. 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 Oh ketos, nggih, ketos asri nggih. Nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian sesi demen. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi demen riyen mawon. Oh nggih. Nek sesi demen sing cilik, ngujare sing belum musik iki. Sakniki kok mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ra entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Ngetengi. Ya, mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono ketoke ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene? Iya. Jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono ki obate apa coba? Hah? Obate apa? Omong apa ta iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono ki obate apa? Ya aku ora ngerti. Mangan terus. Nek ora percaya teko Mas. Mas Roni, Mas Ulis kuwi. Biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong pengen karo aku kabeh nek aku oh wis tau wis tau ngopo ha ngarang ogas kambung apa ngambung klambi olahragamu mate kecut ya lah iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya mate saiki dadi pakai kembang-kembang kembang desa terus ke ya ayo sesi demen nggih iya arep kancane mbak-mbak parang lah sindene iki warang gonone ditepung tepungi ditepung-tepung ke kabeh oh iya iki ana sapa iki Mbak Anggi terus ana Mbak Saras ki Mbak Anggi Mbak Saras Mbak Yoga Mbak Yoga ibu dereng apal kula Butia, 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 Butarni, Butarni, Tanti, Tarni, Tari, Tarni. Hei, neng kok bodek ya dina iki. Biasane sing bodek kamu lho. Gene iki kalih Butia. Butia. Kalih ibu napa kalih sik timur-timur. Weh, anu riyen sisi deman iki wayahe sing nggo nom-nom ta. Oh iya. Nah, masa sing sisi deman sing nom-nom ra mesti. Lah iya. Ya sing tuwa bareng. Lah sing tuwane garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis gek jenengan tok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sampean ya. Ora apa-apa. Wiwitane handerek sang peke pria bagus kangolah budaya. Di jalan nemu wayangan pirang-pirang berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini. Oh iya, ruahan Klaten. Heeh. Sasi iki rame. Yo sesuk wis poso. Urung. Maksude baru wis poso. Wis ngumbah kloso masjid urung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ayo sing kaku. Yo ewang-ewang dume bintang tamu ora yo. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dhewe-dhewe? Mana tanggung? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeg ngopo? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, berarti engko padha ngunenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke ditum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Bro. Podhang iki nek podhange wis tuwa gedhe. Engko ngono ingkong ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutra gede
selendang kuning kang saking bukir suara kurang premono neng ayo nek iso sapa nek iso tak tak naik 100 angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra. Ayo to. Ning wasis ngungro. Yalah yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae, padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. 100 wae nggo mega. Ya ngen ora ngono men adil kaya. Ayo Mbak. Angungro marang bendara tak simpene kok nek ketemu Memedi ning dalan enggak ora ketemu ya ora ketemu ya Pak ya ayo tiasules yo pijer ngincangake ales lancarke terus tresno sesideman joget teko iki. Urip ana mutang gedhe menak tokke. Thank you.
Ye, krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa, tambahi tempone Mas, yo. Pongkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Sudah ukurane butuh skemanya aja. Oh, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seraginan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Oh, ora njaluk sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota iki yo nganggo rasa. Saiki nek kelambatan yo teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok yo ambekan kok. Ya kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ya wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Mana cak? Sak keplai tanganmu kayak apa? Oh, sak kendang-kendangannya aku joketi. Tapi ini banter aku yuk gan joget, nek kalau alon gan joget karmu. Oh iya. Gak kayak jorpinya gue. Intinya apa gan joget? Jajal gue bisa memahami rasa gue enggak ya? Hele-hele. Artinya nih lo, sing dikarep gue kono gue, kok gue awalan gue sedengan lah, gue nek arep rampung lagi banter gue. Yusuf ngerti lah gue. Eh? Yusuf kamu. Lo aku gue ya memahami lagu-lagu ini gue lo. Maksudnya kendangan Jaipong aku ya memahami. Oh. Oke. Okay. Yo. Spiro ada nih, Rani. Oh. Rame tulanan HP. Ano. Urip ono kuta gede. Yo salah. Kowe tetep padune kowe iki ra gelem joget asline. Yo gelem lah. Ngapa ra gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya. Rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora rasa diandani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gari ngepenake gari ngono-ngono. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek wis arep rampung kuwi sing rekoso sing ono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Ya, silakan, enggak apa-apa. Itu uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa. Kan? Kalau itu uang saya enggak tak kasih. Karena belum pas dengan rasa gue. Karena tuh enak banget aku aja tadi pengin. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi bo. Iya, sak gelem ede. Ya niki wis sedeman sampun katuragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih okeh lho, kodang kuning ono. Kodang kuning. Pantur Semarangan. Ayo iki. Ono, yen ning Tawang ono lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen. Heeh, kuwi. Mboten manuk riyin. Mah manuk kuwi nggo gong. Tembang kangen. Jadi kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi manuk. Kan ono sing nyuwun Pangkur Semarangan Mbak Lisa lah bone Pangkur Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebu ning gonamu kabeh kan? Eh, kowe kan yo entuk kowe mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah aku ada tak dikeke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku manuk dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Iya, Mas. Jenengan sing anu Pangkur Semarangan kok tibane tembang kangen. Kak dengaren kok plek ya karo Pak. Dengaren kowe kanca aku. Kak dengaren. Eh nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong kok nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya.
Mas Roni. Mas Roni, hey. Yon teng-tengan, teng-tengan, tangkur. Semarangan. Iya, maestro Yon. Ya, tutu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu koro iki jane ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku reng koro iki apa lho ambok oh, bayar piro nek iso. Ah terus sampean ki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh iya, nek salah. Salah aku iso tembak. Tembak gua ame. Tembak ya ditompo. Aku semangat lho. Nek mangap kagol piye? Wis padhong armet to. Nek kagol ora penak ta? Ora penak. Ora penak ayo. Ayo. Wes. Diam. Diam. Ora guyu. Oh, aku meneng wae kok. Oh. Akarono. Ya ora kok kowe. Iki dibagi lho. Enggak, bagi kok sing dhuwur ga aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku sing rendah, sing rendah. Dua lari, dua lari. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung tembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Gah. Bali ora. Ndase sa. Apa kowe? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah mosok rambuté. Dia mengalami wong sikil lesek. Wong sikil lesek. Iki kandak iki apa to? Bayen to. Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube. Tutorial to. Jane piye to nek honorasi? Ala iso tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah pun lahir nggih. Iki lho lanang napa setri nggih niki. Ibu-ibu ini udah ngampet loh ya, ngantian duur tenan, aduh, aduh mau ngomel seng beteng sopo, seng hampir sopo iya ayo, cari seng rendah kamu apa gitu kan ganti? Sinubo hah? Sinubo, sinubo aku udah tau mau nih guys ya kok mau nge-subscribe ini? Kamu nunggu ya? Kok nge-subscribe ini? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kudu wis mangap ora kek ditandangi. Sinopa sinokarata mrekara sing gender arep mblasukke iki. Ayo iki melatih ketangkasan anggene
anu ki dadi kene ki ora iki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sindani luluke melu sing gendhek. Nah, iku mau ki arep njlontrongke. Iya, arek kesampe enggak kesampean dulu ya, dadi ini saiki balas dendam. Iki kembangan lho. Pakaratine ngelamu seger. Eh mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokangko. Are arep dolan rono. Libur libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo celali. Angger left TikTok aku ngger diunggahke. Wah aku ra iso on cam gur kaya ngrokke radio jane. Lah ngopo kok reso? Lah urung 1000 follower. Mangane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Yo yo. Yo. Thank you.
kroso. Wis kroso. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis seneng. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Oh, nak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca waranggono. Ya, sae no. Kacan iku no. Bene adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Wan. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana podang kuning ta mau? Konten. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki diintekke pas limbukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah, siap. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Sing dipilih sinten? Iki iki sing sing endi sih? Pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah, iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara Homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbok siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man kesana. Oh, oke okay, siap. Oh. Berarti saya duduk. Eh, hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepatu yo. Acarang. Malah mapan. Lah yo kuwi mau tak kon leren ngono maksud e iki yo ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sono sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki yo mesti otomatis beda-beda. Tempone yo beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake dadak leren sik ngene iki. Yo mergone iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Ala. Iya. Angkring-angkring nang sendiri. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, wow, entek pamundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis suwe ora krungu sumantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye to? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yang ibadah butuh ya. Puasa to. Nggih. Yang ibadah ya rencana ya ning omah ki ya arep ora ketan 2 jam 3 jam ku ya. Oh iya. Duh, latihan ning omah. Ya, golek buka ngabuburit ten to. Wengi kok ngabuburit. Tak kira arep dijak buka bersama ngono lho. Ayo buka bersama ku kok kerdus ora salat magrib e gak. Ndak kepiye to? Ha ya wis iya. Tanggung jawab ngono lho. Heeh. Nah ya saiki ya sampean ya sibuk. Sibuk apa aku? Eh? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Gak ya, golek-golek. Ha ya ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngapa to kok geger dhewe iki? Kayak arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan, aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing repto sinten lho? Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek kayak gini lagunya ini sing digawe Thailand gue. Iya. Bulia mbak mau nami saya ngertos. Mengko aku nih. Iya. Gak tak takon sih. Mengko kuis beradiah. Iya.
Yo. Mbok pari. Cahayu Mbak Lili malah biar di dewe. Eh ngapa tuh Mbak? Oh no. Bagi-bagi loh tau. Ah iya kok iya. Kok di upload neng YouTube? TikTok nih, oh, artis TikTok sih. Iya. Rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki urung olah-olah. Mamakne ora ning omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya enggak Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu saya kembangke yeah. Mbak dari Elisa. EFC Jambi udah oh, transfer iya. Lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku yo tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
Biar Ani dari Ponorogo. Oh, Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil, peta. Jazil. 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 Ja. Pinter ya. Umurnya piro dek Jazil? Dari sekolah. 6 tahun. TK. Tiket TK lagi ya. Sangoni nowo. Lah aku nanti aku. Kau yang jaluk. Jaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Aku yoga kalah aku. Nenek. Ya apa? Kele, dek. Oh, kelo. Kok ya ora sangoni. Iya. Makasih. Nek gone Mas Dalang. Mas Dal. Ngene. Makasih, Pak De. Heeh, ngene. Seneng aku ro. Bocah joget ngene iki. Iya. Wis, dene iki biasa oke banget ya. Dikebai kuwi. Iya. Oke, go jajan. Makasih, ojo, salim dong. Aja nggo tuku es ndak watuk ya. Ya tembas permen. Permen ndak gigis. Salim men ketularan. Oke, okay, tak dongak-dongake dadi pengendang ampuh. Ora ya. Ora dadi dalang kondang. Iya, kedepane. Oh, kedepane. Masa depan kuwi. Joget saya durung rampung. Durung rampung kok tak ya. Jaluk. Sing apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Sadai lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Mulih sing ngajari bune kok, Man. Iya. Nyeneng ta wong. Thank you.
aja napa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh napa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Masasa. Daerah Meranggen lho, harus disawer lagi lho. Oh. Sama Simbah itu yang biasa joget juga lho. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungaken. Matur sembah nuwun. Suwantene ya, wah jan masuk wis samu barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu. Iya, iki ana lagu apa meneh Pakmu? Ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Manten titipan apa? BTW. BTW iki baik, wis sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyemili kertasnya tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane. BTW. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan bapak-bapak ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene napa remene? Gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing hayang. Jam 12 wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan ki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lagi Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi si bertiga kecil. Sisan. Si kecil cabe rawit. Wah, lha iya. Nek joget kudu sing ngono. Oh, lho iki ayo. Ayo wong ki kalem ki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngadeg. Nggih, sepoti Mas, kimpul, Mas kimpul, sepoti Mas. Yo. Ya rampuk lek. Ora pending. Kapok kok telek. Ora pending. Heeh. Nek omongan kok sing seru ora ming nggih niki pun pol iki. Pun wis pol. Nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ora krungu bojone silak. Mas, ana maling, Mas. Lah silak do kukut kabeh. Ya ana apa kobongan gantung sik kan kebeng Mas, kebeng. Ini nek sing wedok suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, hei kamu tuh anak kecil. Kecil lah sok ya gede. Lah iya, rung wayahe gede. Lah nek ra yo apa jeneng adaptasi. Kamu tuh kelas berapa toh? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu ya. Tutuk genting. Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Jadi bawa mbok ninggal katresnan go bawa bebas pelok. Aku gede arek nutok Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Wani, nutok aku wani. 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 Ku nek ndelalah kleru sing ditutok omak bawang ngono lho. Ayo menggari ngantil to. Nek kleru menggari des ngono. Darane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene, nek medun saka kene jan. Yo ora apa-apa. Jebulane yo apa? Hah? Kayak apa bentukane? Njer mimih. Kecil. Njer mimih. Ireng. Ireng. Oh, urung ngerti, urung ngerti. Jadi kayak aku tes gon belek. Hei. Ayo. Siapa iki, Mbak? Mbak Anggi, ninggalkan tresnan. Langsung diseragenke wae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah, yo. Dingan wae nek ninggal katresnan iki apa sah jenenge?
Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo, Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa telo? Kek, dikempet orang. Aduh. Hoi. Ayo bagi. Yeah.
usah, usah. Udah berasa sekarang. Udah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa kuwi? Rasa. Taste. Rasa aku lan progoe ada tis-tis. Lah apa toh? Nek arep basa Inggris sing bener. Taste. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Taste. Gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih, matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwinangani. Iya, kula tak neruske lakon sih. Oji. Nggih. Nggih. Iki lakone isih dawa, monggo ndak nek kepedhot mboten sae. Monggo iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih kok nggih Mas Rone iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak neruske lakon riyen. Isih velok, Mas. Iki omong-omongan sik ora. Hah? Aku langsung bali. Ayo pokoknya nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih. Upami kula kalian Dek Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi mbok pilih benjang sanes pedal saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Kertosari nggih. Nggih. Heeh nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbok yang siswa matur marang risang moho yogi sarami prokati paran ongong karasaning yang huti pati Yogyasari ning warna kangku melaraning bumi mugi urun tedhak ong permoro rek mangus wong ambreng Dadi karonaning kaswase ong yenane ning marga hamalat kung ong